Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwah rahmating Gusti, mugi tansah kajiwa kasarira dhumateng kula saha panjenengan sedaya. Satemah wonten ing dinten menika saged pepanggihan kanthi pinayungan ing karahayon. Dhumateng para sesepuh pinisepuh ingkang tansah kinabekten, ingkang dahat kinurmatan, Ibu Titi Istiawaton Hasanah, Sarjana Ilmu Pemerintahan minangka Lurah Kelurahan Sriharjo, ingkang dahat kinurmatan Bapak Sumarji minangka Dukuh Padukuhan Pelemadu, ingkang kula hormati Mas Ahmad Fauzi minangka Ketua Ikatan Muda-Mudi Islam Gaten, ingkang kula hormati Bapak Agus Salim minangka Ketua Kampung Gaten, ingkang kula hormati Bapak Triyanto minangka Ketua RT Setunggal saha Bapak Agus Pratomo minangka Ketua RT kalih saha para rawuh Bapak Ibu Kampung Gaten ingkang bagya mulya. Puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung, awit sih wilasaning Gusti kula saha panjenengan sedaya saged pepanggihan wonten ing adicara pengetahuan kamardikan Republik Indonesia kanthi bagas waras boten wonten alangan setunggal menapa. Para rawuh ingkang kinurmatan, kula wonten ing ngarsa panjenengan sedaya minangka wakil saking warga Kabupaten saha sesulih saking panitia ngaturaken sepisan sugeng rawuh saha matur nuwun dumateng para Bapak Ibu warga Kampung Gaten saha para rawuh ingkang sampun nglonggaraken wekdal kangge adicara menika. Ingkang nomor kalih, kula saha panjenengan sedaya wonten ing mriki saperlu mengeti dinten menika dinten kamardikan Republik Indonesia ingkang kaping 87 tahun. Mugi-mugi lumantar adicara menika kula saha panjenengan sedaya saged mundhut tulodo saking para pejuang bangsa ingkang sampun merjuangaken negara menika. Ingkang pungkasan, kula minangka sesulih saking para warga saha panitia nyuwun agunging samudra pangaksami menapa saking adicara menika kathah klenta-klentu menapa saking papan palenggahan pasugitan ugi saking kula saha sakanca nampi rawuhipun panjenengan sedaya. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken kathah klenta-klentu anggenipun kula matur menapa wonten kirangipun supesita kula nyuwun agunging pangaksami. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.